terakhir. Iya wis entek. Pertama toh, tanggal pertama. Tapi orang gajian, Bos. Lah iya. Hitungannya alas iki bos. Waktu alas. Masalahe ya. Alas Besuki. Kayak ngene lho brone yo an. Kayak ning kampung. Wah, suasana nek brone ngene iki. Ya jalan Besuki yo. Lewat bola. Ya ada pertigaan bare. Oke. Siapa kebersihan? Yo, ngajak iki. Weh. Nah, ini kula. Suasanane ning Brunei yo kaya ning kampung. Thank you.